banter wih, banter, banter, masuk, masuk, masuk. Ini mercari impor. Banter tenan, masuk ini impor, masuk tenan. Gue perang dunia kabe, pasukan kaki kabe. Ya ya. Itu lapor itu pakai lapor gini-gini. Bayi-bayi. Itu buat pencon pensos nih. Iya, bak membahayakan rakyat nih ini. Benre. Lapor enggak senang. Itu dok, garus-garus yang musola apa lapor enggak benar. Terus pikiran kari mencon nomor 1. Ben rame. Bantah jandani. Bantah. Oh, lah duit dari kami di grup yo nih. Uang enggak mendo apa ta. Jadi bisa iki. Mata doang el. Terus ya pena. Enggak, rap-rap sih lah. Leda-leda lah poso mercon ya lah terus si pangkat lah ilham kene wong aku pe udu kok. Kowe tak sono kene lho jawabku iki. Aku rokok mataku dhewe lho, Jon. Iki ketangkap basah iki. Duso gedhe lho iki nek kene. Ose lho le. Em iki kupengmu ndungu apa ora? Jajane aku pe jelasno iki ora jelas kok malah piye. Lho. Iki bayi jebreng lagi diingit rek. Wani mbir wong tuwa iki. Dadi kene ngomong, ngandani ngomong. Imbe sing sopan wong tuwa ngene iki tangkap basah lho bikin Jon. Ora le pengisan ning ngene lho le jawabku mak ngene lho ngene. Ngene opo kowe mak iki masalah gak ngono. Lah gak biro ngene ping ngombe mak iki. Lah wis mobal poso. Lho iki subuh gugah-gugah aku kon kelan sing susu opo. Lha iki wayah ngasih sing tak ngentek ra betah. Oh walah to Jon, cah num-num saiki do pangga. Ngadem ngadem lek ngadem. Emang iki ngene lho, ping ngombe wong pe undu iki nang ngene nek padasan kuwi mang. Lha dasku panas sirah iki panas sirah. Lha jigur sumo iki lho le.
tak duwe paribasan. Wi genah gudang garam ora. Ya gini, wi rokok aku mbok tukokno. Lah wi jenenge garam mau, lah wi jerone koyo ya. Lah yo rokok. Mbah, mbah, mbah jagongan opo? Ya lah mbah. Mak, sore-sore ya nang anu. Apa janjian ngabuburit malu. Kita nganu saiki. Goreng-goreng dok kelan-kelan saiki. Pak lek kowe gelem masak rek buka sore. Ya sing lewe lah. Pak nek nang kompor sik lagi. Salin saya kelan-kelan sik. Ya cek kok gak salin saya. Wis kelan-kelan sik awan-awan masak barengnya. Palekku yo nggih bukonan yo mung mare. Dige dogo iki. Host ke balek kon dingi. Nek gawe loro tok ngene asale pul tank kok. Awan-awan panas sih ya salah. Bang. Heh, pelek. Kau pernah balek kowe? Iki lapo lho nek mriki iki. Ceplok dog lho gue buka. Weh, ini kira apa? Gue nganu leh, maksudnya gini nih loh. Oh, nahan dosa gede nih, lagi double kill lagi cara ML man ini lagi. Ngosek gue. Dawan sumur, umbe, ini nyeplok ndok. Ini bedo pora. Bedo, maksudnya gini loh leh. Tak bentang, gak sih lagi loh. Ngosek gue leh. Ngosek gue leh, kan apa ngapain berit. Berit apa? Lepas gila masa. Eh kebuka nggak sore? Ya tuh kue starti kau nol gini, panggil apa kita? Apa lo le? Kok ngomong? Mas aku mikir apa? Gak acara apa nih? Gitu tinggal alasan apa? Eh? Gini lo le, gini maksudnya, le nak singkat bagi bukanan kue. Benar tak ada kasang buat ilusi nu BW bodoh pura begini gini ya? Kue sih masa buka tangan, gak ada belas. Iya, boh. Hah? Cuma yang sana tiada Es ono yo wong tuwa diparene marek dhewe ngono kae mang paling. Jabata, Deni. Apa lho le? Panas iki yo aku. Loro iki wae lho. Amin. Suara kumpulan India di Mendo nene. Wah, kok gas pokok kae. Dalam sekolah sebane motor kancan dumpak pit ijek pi oh alah dipiye-piye neh jan mendu ngene tane utlok mi jan motor wis bagus wis di sporting 155 ijek kurang piye sik piye-piye neh jan wah deme lo nang rima. Ndara ayo ngating mateng celah. Kosor. Wah, melek. Mendu iki. Ah. Ndang lapo. Jaman perjuang. Eko mendul apa kae? Tolong ngaret lanjut wedhus rek. Jelas konten iki, hei. Nanti iki kok. Napa juga, Pak? Hei. Yo, weh pecah motor iki konan. Dosa gedhe iki. Ora mesti. Dosa gedhe iki. Oh. Piye iki? Mesti jenengan apa? Ora iki. Biasane rem-remeng ngene lenggeh. Rembuk apa? Jangan bareng. Piye mesti, Bro? Nang ngene lapo nggo umbe bareng. Aneh ana iki. Ngeritno wi, Bro. Aku dikelinci loro. Iki piye wedhus? Kelinci. Meniru aku. Kelinci. Pengen konten. Kelinci ora. Yo iki konten, Mas. Aku dikelinci wingi tuku nang ngene Yuda. Gak, iki paling iki golongan Ilham A1 iki. Buso gedhe nggo banyu. Mbah. Oke, mbah. Ora. Oh, boten. Aku sik poso iki lho. Iki limis ora. Lemes aku wis. Oh, alah golongan Ilham iki tane mbruah-mbruah iki tane. Ilham piye? Wah, mbruah. Dino pindho ya, Mas. Dino pindho. Oh, malah. Oh, alah. Oh, alah.
Mesti bener iso ngerti. Hah? Iso ngerti. Balik dinas sama iki kok. Balik dinas. Boleh do si mercon, jek sabar, gak miso aku mari. Dino gak miso aku mari. Terus balik batinku, kan uang bocah nanti ya. Ngombe ini sumur ya. Oh alah. Mesti ngombe ini sumur. Yo. Ini kebangetan, Pak. Berarti kebacut dan ora mbok kei ngombe ning jero kota. Kok ora pe erno-erno, aku donjo dingin satu bulan sekali rek. Laksana. Yo, rek. Terus? Nah, wah iki mah bersalat. Aku batinku pikelan go. Kelan ku sore ne. Nyeplok ndok iki mah. Oh alah. Yo ya ape nyeplokno jenengan rek. Nyeplokno jenengan ya ape. Aku nak iso masak iki tumbas kok ngene iki. Ya terus. Yo mau tumbas aku nyeplok ndok iki malah pecah mendo. Terus. Yo wis mbepiye iki mah karepe ben sak karepe dhewe. Mendo ne carane. Dipikir-pikir logika yo mendo ne. Mboten napa-napa. Aku tak pamit sih dah. Sik. Ngono lho. Lesu, helia. Wiki main baru roy. Dua cok wih. Semuanya wiki. Mas Teh wiki. Botol nek iki bab iki ki karo sing ning dhuwur kono lho. Kok ruwe iki. So. Ora, tak nombe. Tapi wis. Ya wis karo mau dosa sing nanggung kowe dhewe ya to. Aku temu ora dosa iki. Yo aku penting kowe balik mangan kelinciku. Kelinciku aja jenengno jenenge ok. Kelinciku loro. Sik go balik ngusik. Ah, sorone ane wis ditutup ae. Kedol apa ke balikku kae? Nek ngono kae. Sopo kae? Piye mabuk. Jecel parane lah. Kerek ambi masak kok ngrembug apa kae? Jecel lak parane saiki. Bahaya-bahaya yo. Top saiki. Ngembri. Ape. Oi, balik. Hei, kalah. Lalu aku pe pamit sih. Kurang Jon. Apa we? Ngombe aku. Ikon Jon. Kak, kowe mah ngombe. Terdido nang ngono. Digebuk urung ngombe Jon. Lagi pe ngombe kelewat Jon. Urung aku. Nek melu Jon. Ngene iki lho lek semare wegah. Wong aku mah ki yo undu, pe salat yo dari buah. Nyeplok dog yo dari buah. Kok kena gue kebutuhan awak di bingung sore gue buka re dua lekut bisa dua kilo re sebulan nore gak malah susu aku gak aku ambil kok galak kue oh gak susu aku kok galak kue bolak balik Eko bolak balik Eko bolak balik udah biu gak pusing.